yen pancen paman bojo tentu wis ora iso dikandhani kanthi becik sarta diaturi rembug sing prayoga. Aja mbok anggap Gatotkaca wong jireh getih wedi mati. Tak anggap paman Brajadanta dadi kraman negara ing Pringgandani. Gatotkaca ing Wisnanga dadi nalendra ing Pringgandani ingkang saguh nyingkirake kraman bagus. Kowe apa aku sing tekaning pati? Ngatos-atos lho, Den. Iya, Petruk. Kowe apa aku sing tekaning pati? Sapa sing iso unggul ngukuk negara Pringgandani? Wah, gaglak limpamu keparat. Putra Pandhawa tata gati wisraya ung bener ngendikaning Bapa Nembandurna yen to Braja Musti kala bendana ora ndak oyak playune mesti bakal wadul marang para Pandhawa. Tegese cabar gegayuhan. Oh, dalah Braja Musti. Adiku di adiku wong gagah. Braja Musti pun kakang jaluk ngapura dene ketrucut ucape pun kakang Mandheka Yayi Mandheka aja kaya bocah cilik. Sesumbar lindupumi kunjing kumalu dukuntur ketup lumimbak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ladal kaya wis katep katabetan jiwaning iblis kakang Brajadanta malik paningali ora gelem ngrajongi jumenengane anakku Gatotkaca malah semune bakal ngraman negara ing Pringgandani. Sing sabar ya kak, sing sabar kakang Brajadanta ki arep wis kondang putraning Prabu Trembaka moko sipate kakang Brajadanta kuwi sipate becik. Ning gandheng isih kedunungan kulit daging kedunungan getih. Mula ora aneh nek iso kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Mbok menawa kakang Brajadanta lagi keliput atine ora iso mikir sing jero sarta ora iso gelar sing jembar. Wekasan duwe penemu sing ora becik kaya ngono tak suwun kakang Brajamusti sing sabar penggalihe ya kak. Aja bapak kobok atimu mergo saka pengendikane kakang Brajadanta. Nek ati sampeyan nuruti mubal babale kanepson, kakang Brajadanta ya nuruti mubal babale nepsu iki mengko dadine ora apik. Nek ati sampeyan mengko gelut, nek ati sampeyan mengko pancakara karo kakang Brajadanta sing ora seneng karo turasing Prabu Trembaka do keplok-keplok do surak-surak senenge ora jawab kan. Sing sabar ya kan, sing sabar dileremke penggalihe aja nuruti karo kanepsone kakang Brajamusti. Brajamusti. Brajamusti adiku Mandheka dhisik ta bagus. Thank you.
Puto Pandhawa Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Bisikan Magulingan Lima Adiku sepiro kula putaning pun kakang jaluk ngapura yai ora dadi ngopo kakang malah aku ngucapake syukur ngersaning Gusti dene Gusti wis narbuka marang penggali kakang Brajo Dentuk sing ora prayoga dibuang sing adoh ayo saiki padha-padha ngugemi kelawan jiwaning kasatriyan Gone Kakang Brajo Dentuk wis tau tate ngucap sumpah ana ngarsaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aja nganti tetel kasatriyaning Kakang Brajo Dentuk merga mungkep kemrungsung sarta nuruti marang pepinginan ingkang saknyatane kabeh mau mung kepinginaning lair. Mula tak suwun kanthi banget penggalian nganggo nalar sing ganep ya Kakang. Yo. Pun Kakang ngaturake panuwun dene si Adi wis ngelingake lawan pun Kakang nanging ngerti yo yen to sejatine aku ora nedenge lali aku ora nedenge kalimput apa sing tak kandhakake ana ing jroning pendhapa kasatriya utawa kadipaten glagah tinulu mau pancen kepara nyata lan bener tumrapaku benere nggone ndi Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi ora duwe hak warisan tumraping negara ing Pringgondani. Siji. Angka loro kabeh wis gamblang, kabeh wis cetha. Yen to antaraning turas Prabu Trembuka lan turuning Prabu Pandhu kuwi ora bakal bisa rukun. Kakang, nuwun sewu, nek Kakang durung ngerti ingeng mestine kakang kuwi preso nanging mbok menawa nedenge lali tak elingke ya kang satemene Kanjeng Rama Prabu Trembuka kuwi ora duwe niat perang karo negara Ngastina lan wani karo Prabu Pandhu merga Sang Rama Prabu Trembuka kuwi banget nggone kesengsem lan ngabekti kelawan Prabu Pandhu nganti Prabu Pandhu kuwi dianggep dene kadange tuwa Sarto dianggep dadi guruning Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembuka. Ning kowe ngerti dhewe merga saka polahe wong kang ora seneng karo Pringgondani nggone padha mitran karo negara Ngastina wekasan ana ingkang buang layang. Diaturake Prabu Trembuka yen Prabu Pandhu nantang perang karo Prabu Trembuka semono uga ana layang sing tiba ning negara Ngastina. Yen to Prabu Trembuka nantang karo Prabu Pandhu pekasan yen bareng wis ketemu dodhok seleing perkara. Kabeh satemah padha nglenggana nanging kudu netepi karo jejering Nalindra. Ngreksa kalawan kanalindran lan ngreksa marang asmaning Nalindra mau. Wekasan tetep kudu dumadi panca bakah. Nanging sejatine kuwi dudu perang gegempuran, perang ngabektine kadang taruna kelawan kadang werda. Aja nganti tetel kanalindraning Prabu Pandhu, mula Kanjeng Rama Prabu Trembuka ngreksa kelawan asmaning Prabu Pandhu. Nggone perang nalika semana, Kanjeng Rama ngliga pusaka. Wekasan Prabu Pandhu kecocok ampeane wondene Kanjeng Rama seda ora suwe Prabu Pandhu nututi kasendhal mayang dening dewa. Dadi satemene perang mau ora ana rasa memungsuhan antaraning Pandhawa utawi utawa Ngastina lan Pringgondani. Iki ingkang sepisan angka loro. Kakang Arimba seda kuwi merga ngreksa asmaning dulure enom ya kuwi Mbak Yu Arimbi. Raden Bratasena mengku Mbak Yu Arimbi aja nganti asor kasatriyane, aja nganti ala pocapane tumuli Kakang Arimba ngeklasake pati uripe kelawan Mbak Yu Arimbi. Kanthi cara trima mati ana ngareping Raden Bratasena, merga nalika semana Kakang Arimba kuwi mblakakake pengapesane marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Supaya jagat ki ngerti yen Raden Bratasena ingkang kuwawa bedah negara Mboyong Putri.
sawise negara Pringgondani ingkang dadi Ratu Prabu Arimba mau Prabu Arimba seda dening Raden Werkudara kuwi pernatan sing ana Pringgondani dadi kukupane Raden Werkudara. Dadi ento saiki Raden Werkudara nglenggahi mlungguhake putrane dadi ratu ning Pringgondani kuwi wis sak trepe, kuwi wis sak empere. Luwe-luwe kowe karo aku tau sumpah ora kepengin derajat pangkat negara ing Pringgondani. Apa kahanane Mbak Yu Arimbi sing kaya ngono mau isih mbok anggap salah, isih mbok anggap kleru Kakang Brojo Dento. Wah! Ingkang mestine aku tekan kene kuwi bakal ngrengko kowe. Supaya kowe karo aku kuwi duwe negara Pringgondani. Malah kowe mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Ingkang niatku aku bakal ngrengko kowe dadi siji kelawan pun Kakang ning wangune kowe wis diracuni karo wong Pandhawa. Mula penemumu iso mbok aturake dakik-dakik kaya ngono. Ning sejatine kabeh sing mbok ucapke mau ora jumbuh karo kasunyatan mergo Kakang wis kesasapan niat ing ngolo. Wekasan niat apik sing kaya ngopo wae mbok anggap ala ora sah kakehan gunem tanpa guna. Brojo Musti, apa Kakang? Kowe gelem manunggal karo aku apa ora? Yen Kakang kepengin niat ngraman goreng Pringgondani nadyan dikapak-kapakno. Aku ora bakal manunggal karo Kakang Brojo Dento pancen wangkal kowe. Aja meringkus kaya wong wadon. Kowe anak Prabu Trembuka ora wani ngajangi jembar kakangmu. Bedah kowe dadi satriya sekti kondang kalau kengrat ora sandhak kakehan gunem sing tanpa guna. Kowe wis miloro karo adhimu lanang Brojo Musti. Kowe mbiyen urip bebarengan karo aku tekan seprene lha kok dadi kowe wani nyempalani karo aku. Wis ilang rasa tresna asihmu karo Kadang Taruna. Gunane apa aku ngajen karo dulur tuwa bagus-bagus piye? Aku percaya nek sampeyan ora bakal kalah karo Kakang Brojo Dento. Nek aku ora wis matur to, Kak. Nek sampeyan ganti gelut karo Kakang Brojo Dento, wong sing ora seneng iki do keplok-keplok. Wong sing ora demen iki do buka hati iki. Minggira, hak lakonane lakon iki mbok mulai dadi garising pepersten Brojo Musti kudu wani karo Kakang Brojo Dento. Aja aja kaya ngono ya Kang, aku wonten. Lah terus piye? Matur Kakang Mbok Ayu Arimbi iki perkarane Kakang Mbok Ayu Arimbi kan.
ngeten menika. Wong kepengin gegayuhane kelakon iki kudu mentala karo sapa-sapa. Brajamusti nek pancen ora gugu karo gunemane wong tuwa kados Kadang Werda kaya panjenengan. Ya wis gunane apa? Ngeman karo wadi sing wis ora gugu karo Kadang Werda. Inggih. Namung Brajamusti saged uwal saking regemanipun ingkang putra pun Braja Denta. Ketingalipun melajar wonten garing pringgondani ditungga, ditungga, disusul. Malah kepasang Yogyakarta tujuh ingin nek Brajamusti sowan wonten garing pringgondani. Panjenengan tut wonten tindakipun ingkang rayi. Kebarengipun sasampunipun dugi wonten pringgondani, malah yen perlu panjenengan madhet dadi kraman. Yen pancen Gatotkaca samangke dipun lenggahaken dampar negaring pringgondani, panjenengan ngamuk punggung ora trima. Inggih, Panembahan. Anu nggih. Nuwun sewu. Panjenengan sampun alit ing penggalihan. Kurawa sampun samapta ing gati sawi gaing dilaku dedemitan. Badhe ambiyantu dateng nak Mas Broto datangipun badhe ngawuk wonten negaring pringgondani. Oh, lha dalah. Dinten samangke kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan bapa penembun penembun penembahan kok penembun. Penembahan dono. Inggih, inggih. Kula badhe budhal wonten negaring pringgondani. Ngatos-atos jare kula dherekaken adoh kula cerahi, cerah kula doi. Oh. Menika angel. Inggih, ning saged, saged. Oh inggih, monggo. Monggo, monggo kula dherekaken nggih, anak Mas Broto Denta. Mambang panepas solang upamaneka bintang toyo kusuma yana sumawur Oh, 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 oh.
dat langening kalang banat gelar pandan muncar tenon ler kekonan corong soro tetang padang pong pong Arimbi enten timbulan ngada wukan jingi yang Werkudara Majapati kakek kuwi nganti tekan seprene lah kok dadi utusanmu si Brajamusti ora sowan marang negoring Pringgondani kuwatir rasane yangmu ing Wirata yen to nganti ana gama durgama ing tumanduk marang kadipaten ning Glagah tinulya ing Permalang ingkang lereke samengko bakal ambebidung kelawan jemenengane putuku si Gatotkaca mula kang sangka kuwi luwe bijik aku bakal nanting kelawan putu-putuku ya kuwi nalindring Amarta nalindring Drawati prayogane kepiye kahanan kaya mengkene mau durung ana siji wae ya kuwi kula warga Braja ingkang sowan ing Pringgondani Putu Prabu Amarta wonten dawuh Kanjeng Eyang Putu Prabu Drawati wonten dawuh Eyang piye monggo pemang penemuning Putu Prabu Amarta lan Drawati menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahe Amarta sedaya kula borongaken paduka Kanjeng Eyang semanten ugi paduka Kanjeng Eyang ingkang menang murba masesa dhateng kawontenanipun Projing Pringgondani wilah dalah la kok malah kabeh pasrah kalawan Eyangmu ing Wirata Werkudara nggih penemuning putuku jadi mati kepiye perkara iki ora ana sambung rapete karo Werkudara kuwatir rasane atiku yen to nganti mengko yen ana apa-apa aku didakwa darbe milik marang negara Pringgondani mula tarena karo Arimbi Arimbi Kanjeng Eyang gandeng sampun kathah para raja Nrepati ing sampeyan angrawuhi wonten ing pawiwahan sampun ngantos dados raosanipun para raja Nrepati ing sami rawuh dinten sak mangke kula aturian jumenengaken anak kula pun Gatotkaca yen to nganti ana moga-mogane kadangmu mangke sedaya dados tanggel jawabipun ingkang wayah pun Arimbi Kanjeng Eyang menyat langening kalanggiwan aklar pandan moncar pong tinon ler kekonang surem sorote tahan badan kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katigo Putu kungger Gatotkaca wonten pangandhegan ngadawu Bagong kowe iki kok menyuwen-nyuweni wektu Gagang Budronoyo prek niku Gus Mangseneni niku anak kula kok kurama wani Bagong wonten dawuh Kanjeng Rama Rama sirahmu nyandak cara Gatotkaca. Napa kula kleru? Napa kula lepat? Saking seneng-senenge kula, Ndara Gatotkaca ajeng semana teteng Pringgondani nganti kula rewangi nyewa sandangan saking salon semados kula iso nyandang cara Gatotkaca. Niku saking bahagiane kula. Werkudara, nggih. Aja mbok seneni. Kuwi mbok menawa carane Bagong gone ngatonake seneng lan kabagyane atine mergo Gatotkaca bakal diwisuda dadi nalindring Pringgondani mekaten Kanjeng Eyang Gus ora urusan aku ora guneman karo kowe hei Kakang Semang semangka penyakit ora wah Gatot wonten timbalan mulo maju timbali karo yangmu ora perkara tak timbali nanging Arimbi wonten maring adawu Putuku dandanana busananing sawarga Prabu Trembuku. Istaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Langlang ing griya mangun-mangun kong. Oh.
ati. Kotot yang katut kaco tinon mabakar kosuto teka piro kresno parto manher sakti niro ingo jaran wangbang ing katut kaco wonton timbalan kanjeng yang ojo kendat nyuwun pangestu lawan wong ngatuamu lanipun denmu ngamarto botinin Durawati. Dina samengko sira kula bakal kajumenengake Nalindra ingsun ingkang misuda. Mriwado kawan sira kula putuku Gatotkaca. Ndak biya warake mring sagung para Nalindra Nerpati ing padha anjenengi. Nyuwun pangapunten para raja Nerpati sami anjeneng lenggah madaning Gatur ya negari Pringgondani. Dinten samangke kula Sri Baginda Maharaja Prabu Matsopati anjumenengaken putu kula Gatotkaca. Gumanti keprabonipun sawargo Prabu Arimba Lenggah damparing Pringgondani kanthi jejuluk Prabu Anom Gatotkaca. Sak jabaning projing Pringgondani kae sayekti dududan sinemeni nanging kae swaraning para raja Nerpati mbono nekseni marang putuku nggone luwes lenggah dampar keprabuning Pringgondani. Matur nuwun kang tanpa pindhan Kanjeng Hyang kulub Gatotkaca sawise dadi Nalindra aja lirwo kelawan kewajibaning kasatriyan nadyan dikaya ngapa sira tetep satyaning projing awarta lho ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Semono go Gatotkaca nindak kala peperintahan kanthi gunakno tembung dana siasat tegese aja mbau marang kapine nadyan kuwi kula warga yen luput tumraping negara patrapana paukuman ingkang sakmurwat nanging nadyan to kawula wong liyang kebrayan nanging labuh negara paringono kanugrahan ingkang sakmurwat lan labuhane ngestaken dawuh. Wah Gatot, ojo gembilo sirahmu, glelek pacakmu. Bundelono omongane wong atuamu aku. Kanugrahane wis mbok rengko, pacobane ojo nganti selak kalawan pacoban. Piak, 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 piak. Mesti inggih nggih ana apa raja mesti ya kene moga ndadosna ing kawuningan sekawit kula dipun utus dening kakang Mbok Ayu Arimbi supados sowan wonten ing kadipaten Glagah Tinulu kang andri kakang Brajo Denta namung mudi ndadosna ing kawuningan nggih. Jebuling mangke kakang Brajo Denta mboten kersa anekseni jumenenganipun Prabu Anom Pringgondani nanging malah sak mangke badhe mirang kampuh jingga madeg dados kraman wonten ing negaring Pringgondani. Kae nek ora tak gecek diase ning arep ngisruh wae madeg raman wonten negaring Pringgondani nggih. Nggih
Brajo Musti wonten dawuh Kakang Mbok. Muntap anakmu Gatotkaca mirengake apa ingkang dadi aturmu iki kasinggihan. Tututana anakmu Gatotkaca Ayomana Brajo Musti. Langit kelap-kelapaton lerkin canggeng risang mawe gandrung shhh woy minggat tono jaga dewa badar badar dengkul kumlocok dulu beter seminggil untir amblokmu ya wis Gatotkaca mana nabu Bali, kayangan Suralaya. Wonten dawuh Kanjeng Wu Paman Brajo Denta. Ora sasar susur ucapmu, kowe wedi, kowe miris. Nganti duna dungkap ucapmu lawan pamanmu, paman kula mertos. Bile paman badhe lenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani. Niat kula mboten badhe jumeneng nata menawi mboten wonten dawuhipun Kanjeng Ibu. Mila menawi paman badhe lenggah wonten ing Praja Pringgondani kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging monggo turasipun Kanjeng Eyang Trembuka kula suwun supados rukun sampun ngantos congkrah kados mekaten menika. Monggo kula taaturaken tangan kula kekalih paman Brajo Denta. Lah kok dadi ngono kowe ya? Kowe dadi ratu lagi ana kraman pamanmu wae wis miris jireh getih wedi mati. Monggo ratu kuwi ngayomi kawula sak negara. Kowe kudu iso gawe ayem, kowe kudu iso gawe tentrem lan kowe iso kowe gawe mulya uriping para kawula. Lah nek negaramu ketekan mungsuh, mongko kowe ora wani ngadepi mungsuh meringkus kaya wong wadon pepinjungan. Negaraku Pringgondani le arep tentrem sesuk kapan? Ayo, aja kaya ngono, Gatotkaca. Pancen paman Brajo Denta wis ora iso dikandhani kanthi becik sarta diaturi rembug sing prayoga. Aja mbok anggap Gatotkaca wong jireh getih wedi mati. Tak anggap paman Brajo Denta dadi kraman negara ing Pringgondani. Gatotkaca ing Wisnangka dadi nalindra ing Pringgondani ingkang saguh nyingkirake kraman bagus. Kowe apa aku sing tekaning pati? Ngatos-atos lho, Den. Iya, Petro. Kaya apa aku sing tekaning pati sapa sing iso unggul ngukup negara Pringgondani. Wah gaglak limpamu keparat tang. Oh!
Wonten dawuh nggih. Jebul kekuataning Paman Brajadanta ngedapi-dapi. Panjenengan mboten badhe saged ngasoraken kridhanipun ingkang paman. Inggih menika pun Brajadanta. Menawi mboten kula biyantu lirih piye paman. Krana menawi paduka ngetok kasukarosan, mboten badhe saged unggul kaliyan paman. Wah, jan Bagong ke siwar-siwar. Gong kuwi ngopo to? Pedro. Wah, antil rai memudar. Wis le dadi dolo karo kanca kuwi wis. Sane ora kotak siramu. Piye, paman? Mangger yen ngentosi Pedro ni. Ngentosine Pedro. Ana lho, dinteni le adoh rembugan iki cangkeme ming siji ngomongke akeh ya ora iso. Iya, Pedro. Iya, Pedro. Plotroe katokmu. Iki ra tak kareti lho terus ben ngawur kobor-kobor ngono dinggo. Kebareng kula badhe manjing asta panjenengan ingkang sisih tengen. Menawi saged latri ngeprukaken dhateng ingkang Paman Brajadanta nggir. Sang Brajadanta nalika semanten iwut pitung kasih ingkang Paman Brajamusti mestaka kakebruk mawi asta ingkang sisih tengen sirna Sang Brajadanta sampya kalan ingkang rayi Sang Brajamusti. Wae Mesti Paman Brajadanta mboten kanyono-nyono bilih Paman Seda Sampyo. Paman Brajamusti panjenengan ngiklasaken sugeng panjenengan kinarya nambak dhateng parang muka ing tumandu wonten ing nagaring Pringgondani paman. Kula mboten saged mukti menawi ancik-ancik dhateng kasangsaranipun pepundhen Paman Brajamusti. Kaget nggih. Aku pamanmu Brajadanta. Niat atiku ora duwe niat bakal kepengin ngraman ning Pringgondani, mung kepengin nyoba kekuataning Nalindra ing Pringgondani. Jebul saknyatane negaraku bakal tentrem ayem yen to sira kulub ingkang lenggah dampar. Aku percaya marang kekuatanmu Gatotkaca. Lan ngerti yo nggih. Wis titi wanci wayane mangsa kala pamanmu Brajadanta lan aku pamanmu Brajamusti bali marang asal mula-mulanira ingkang sekawit kedadian saka aji ajining Prabu Trembaka kang aran aji Brajadanta lan Brajamusti kudu bali marang turasing Prabu Pandhu. Monggo sira putu Prabu Pandhu Dewayana pun paman bakal manjing dayi-dayi kasantosaning batinmu nggih. Selamatan iki kula mboten badhe bela dhateng sedanipun kadang kula Kakang Brajadanta lan Brajamusti. Malah kula badhe ngrajangi sarta kula badhe tansah
Derek dateng kersani pun anggir Gatut Oco Baman gandeng pepatih peringgondani misuraono hingang sekawit hingang kadapuk tadi patih yukui paman brojo dento iwo diri wisitu paman brojo lamatan hingang tak dapuk minongko merongko yang peringgondani kan dikekasih rekyono patih perubogi sohaige matur sembah nuwun. Kudara ana sambung ora peti apa karo Brojo Denta. Ora ana apa-apa. Ora ana sambung ora peti apa-apa. Aku mung niat mlaku-mlaku wae kok. Perkudara mlaku-mlaku jalan pagi. Jantung sehat, jantung sehat. Wah, aja nang kene mlak Kesonjombaya bali nang Sukolimo. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking bukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung pun paripurna. Den. Mugi-mugi wilujeng slaminipun mboten manggalang setunggal menapa semanten ugi tajen mriki lan kulawarganipun Bapak Sopyan Setya Wardono tansah pinaring ana ayem ayom tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Nenten lepate kula lan sak kanca nyuwun pangapunten. Monggo awi sowang-sowangan mugi-mugi tansah manggih kawidadan ndara.